Sugeng siang Ibu Endang Sri Maruti selaku dosen pengampu mata kuliah Bahasa Daerah lan rencang-rencang ingkang kula tresnani. Saderengipun dipun tepangaken nami kula Anggun Anggelica saking kelas 3B. Ing wekdal menika kula badhe nembangaken tembang macapat pangkur lan tembang dolanan padang bulan. Mugi kanca-kanca sedaya kersa mirengaken kanthi sae lan rasa bungah. Mingkar mingkuring angkara akarana karenan mardi siwi sinawang resmining kita sinukarta mreh kretarta pakartene ilmu luhung kang tumrap ning tanah Jawa agama-ageming haji jinejer ning Widatama mretan kembanganing pambudi mongko nadyan tuapikon yen tan mikani rasa yakti sepi asepolir sepasamon samangsane pasangwan gonya ganyung liling semi gugu karsane priyangga nara nganggo paparah lamung angling lumohing aran kelilu uger guru aleman nanging jama ingkang waspadeng samu sinamun ing samudana sesadane ngadu maneh ya prakanca dolanan ning jaba padang bulan padange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja padha turu sore ya prakanca dolanan ning jaba rame-rame kene akeh kancane langite pancen sumebyarina ya padha dolanan sinambi guyonan. Mekaten tembang macapat pangkur lan tembang dolanan padang bulan ingkang sampun kula aturaken menawi wonten kirang lan lepat kula nyuwun pangapunten. Mugi tembang menika saged dados hiburan lan piwulang kangge kita sedaya. Matur nuwun sampun mirengaken. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.